mangsa ora tatanan. Ratu ditendangi bokonge nganti gegeblak aku. Bawadana kados pundi? Petruk kaya entuk panganan. Bras. Kula kaya ora setiti karo napa sing kula ucapke to bareng kula niku nantang karo Petruk nguneke Semar wong Gedibal 17 wong ala nyelamipan mong kene. Petruk mripate saya abang. Kula dirangkul karo Petruk dilarak. Sampeyan dilarak karo Petruk kula nesu-nesu saking wonten ing Pasewakan Negaring Ndorowati. Mboten kanyara. Bokong kula saking mburi. Wis ora ora timbang iki. Dimas Setyaki, edian iki. Panaklar pandaan luncar
Sinongwati Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra bale lumut ambra kanggeng awita dencengan niwangsuk ngono mangadi luwih kok sasmintaning sun jagat wasisaning Upanara Koko Prabu katuran pinarak lenggah ingkang sekeca rawuh jengandika wonten negari Ndarawati Koko Prabu Baladewa jagat Dewa Bathara jagat Pangestu Yai Ndarawati ya kaya wis ora kurang prayoga praptanipun Kakang ana ing Projing Dwaraka pun Kakang ngaturake pudyas pangastawanipun Kakang katura marang Yai Prabu Ndarawati Koko Prabu kula pundi jimat Dayanana ing kasantosan Bapa Penemban Durna katuran karaharjan rawuh jengandika Bapa ing Sukalima oh gandhak blekuduk swalu gembol sumorante hawela lha nuwun inggih Ger tansah pinaringan ing kawidatan ing sami kala sawanipun ing Bapa ing Sukalima mangya widodone skala sowan kula tebih saking Rubita namung kepareng ing Bapa ngaturaken pudya pangastawanipun ing Bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ndarawati inggih Bapa kula tampi karya bombong raos sing manahipun ingkang putra ing Dwaraka sasampunipun lenggah ingkang langkung prayogi ndatosaken kejut raos sing manahipun ingkang putra ing Ndarawati dene rawuh jengandika Bapa Penemban Durna sumawana Koko Prabu wonten Projing Dwaraka Koko Prabu Mandura Kresna iki kula wonten timbalan ing adhawuh wale-wale apa praptanipun Kakang ana ing Projing Ndarawati iki sayekti ora duwe karep pribadi nanging pancen ana bab ya kuwi suwanipun Kakang ing Projing Dwaraka bareng lawan Bapa Penemban Durna mau sayekti diutus dening Yai Prabu Duryudana ana bab ingkang bakal ndaturake marang Yai Prabu Dwaraka ya gandeng pun Kakang tinemu taruna lan ana pini sepuh ingkang ndak kanthi ya kuwi Bapa Penemban Durna mula apa ingkang bakal ndaturake mau lumantar Bapa Penemban Durna Yai Prabu Kresna Koko Prabu kasinggihan mekaten ing mekaten Bapa Penemban tumunten ngaturi paring dawuh menawi dados wigatosipun dene paduka Bapa Penemban Durna rawuh wonten negari Ndarawati oh inggih matur sembah nuwun Ger ingin sepisan tuwi dhateng kawilujenganipun anak Mas utawi anak Prabu Ndarawati dene tungkap angka kalih leres gendinganipun anak Prabu Baladewa bilih sawanipun ingkang Bapa ing Sukalima menika sayekti dipun utus dening anak Prabu Duryudana supados nanjihaken dhateng pawarta ingkang sampun sumebar warata saindenging jagat. Menapa inggih para nyata bilih paduka menika kagungan putra angkat. Inggih menika wujudipun pawestri ingkang sakmangke sampun dungkap dewasa. Ngibaratipun kembang hambabar gondo arum. Satemah kathah sakathahing kombang nedya anecep dhateng maduning sekar menika kala wau. Inggih Bapa Penemban Durna lakar kaleresan mekaten nembe kemawon kula menika pikantuk kanugrahan putra angkat ingkang sakmangke sampun mapan utawi sampun cumondhok wonten garing Ndarawati. Oh, dadi menawi ngaten leres nggih. Leres jengandika anak Prabu menika kagungan putra angkat kasinggihan mekaten. Lajeng menawi mboten lepat ingkang putra menika kamparingan nami utawi pusaka asma inggih menika Endang Loro Tremon. Nyuwun pangapunten. Ingkang leres menika Endang Loro Temon. Ah, Loro Temon kok Loro Tremon. Loro Temon. Menika ugi leres. Inggih, kasinggihan mekaten Bapa Penemban Durna. Oh,
Lah menawi ngaten cocok kaliyan menapa dados dawuhipun anak Prabu Duryudana. Bilih satosipun sowanipun ingkang Bapak ing Sukalima wonten negari Ndrawati menika. Nurutipun nangisipun putu kula inggih menika Lesmana Mandra Kumara. Anggenipun sampun pinten-pinten Candra menika gandrung-gandrung kaliyan setunggiling wanita. Sareng Lesmana kula dangu, sinten to wanita ingkang dadosaken bingung raos sing manahipun putu kula Lesmana Mandra Kumara? Piyambakipun Waloka prasaja jujur kaliyan ingkang Bapak ing Sukalima. Bila piyambakipun gandrung kaliyan Putri Ndrawati nggih menika pun nindang lara temon. Lara temon lho. Nggih lara temon. Bila lajeng kula nyocokaken wonten negari Ndrawati. Lah, gandeng samudayanipun menika sampun cocok. Tumunten samangke wale-wale menapa nggih? Sowan kula menika nedhi ngebun-bun ing jangan Jawa sonten. Ing wigatos sowan kula menika namung badhe ngemis. Ngemis dhateng paduka anak Prabu Ndrawati wonten suka lilane penggalih ingkang putra-putri ndang lara temon menika mangke badhe kula beto utawi kula boyong wonten negari Ngastina. Ing wigati badhe kula jodohaken kaliyan putu kula pun Lesmana Mandra Kumara. Menawi kepareng ngaturaken panuwun ing tanpa pepindhan tegesipun ngraketaken daging ingkang renggang nuntumke balung sing pisah antawisipun Ndrawati lan Ngastina mangke saya rumaket anggenipun kekadangan jernyatanipun sampun jodohaken putra paduka kaliyan atmajanipun inggih menika anak Prabu Duryudana inggih putuka Lesmana Mandra Kumara. Nanging menawi boten nuwun sewu lho nggih sowan kula menika sareng kaliyan ing Ngaraka Nalindra Mandura Prabu Baladewa menapa kirang kiyat anggen kula muju atur menawi sampun wonten seksinipun Nalindra Mandura Prabu Baladewa menika nggih anak Prabu Ndrawati. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngraken awang sesangka Nalindra Pakmarwa sing sangkati gumulung mangrembak ing wadya Kurdakura reka kiri-kiri nanggono magawe gelari rawang-wang sidemataning Paswana negari Ndrawati nalika semanten sami midhangetaken pangandikanipun Begawan Durna utusan saking negari Ngastina dinampi nata ing Ndrawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna dadi kendel legeg datan mobah datan musik nganti kaya pratima kencana melenggahi kanyup nangka wardu kanyup jarwa ganten wadu jarwa ngecok nang durung abange dur-dur manding dasaring pertolo kasaru geger njaba piyak ngarsa-ngarsa tangeping nguriya sebar bonamu apa to kang dadi darumane ora nemacan ora kang gajah mlebu saka pandilan kejawi namung sowanipun utusan sing karang kadempel Kirurah Nala Garing Kirurah Petruk sumawur Kirurah Bagong Dumrajok tanpa harapan karya kaget kang samya mulat.
Ya jagat mangestu Kara Wayakna jagat Koko Prabu. Nggih. Dereng ngantos paripurna nggih kula nampi pangendhanipun Bapa Penemban Durna. Menika mboten pangling. Menika Panakawan mongko jangkep 3 Nala Garing Petruk miwah Bagong. Dalah rusak tatanan. Wah, mongko wancine wis ana dhewe lho. Ponakan iki metune mengko yen wis wanci gara-gara. Lah kok dadi kiting sruntul. Sowan ana ing negara Ndarawati. Mongko dudu wayahe. Jernyatane upama ngaturake bekti sarta ngaturake sembah kelawan Sira Yayi Prabu Ndarawati. Mestine lak ana wancine dhewe. Ning mbok menawa ana wigati. Tangi lamun ponakan sowan sore-sore ngene iki yen ora ana wigati, mesti ora bakal sowan timbal ana Yayi. Koko Prabu katuran lenggah ingkang sekeca. Yo. Nala Garing padha kanthi raja sapratanira Panakawan. Wanamit pasang kali mantap. Dinebena ing Loduri Demawahing Tawang Tuwak. Kepareng kula ngaturaken sembah sumenging pabektinipun ing abdipun Nala Garing kunjuk kersa paduka Kanjeng Sinun Prabu Sri Bathara Kresna. Jangkep temen. Tata wicaramu nggunakake unggah-ungguh mekaten. Ingsun tampa pangestuning ingsun tampanana kula punika jimat Pak Paripik. Dayana ing kasantosan. Petruk Padharjo pangestunipun Sinuwun Ndarawati wilujeng bekti kula kunjuk. Umume dayoh kuwi rak ya eneng ngarepan. Lah kok iki malah terus eneng mburine sing duwe omah karepe piye? Lah selone teng mriki kok ya. Ngajeng mboten sela, wonten mriki selane ya sapa panane. Iya Panakawan mriki. Bagong Padharjo sak praptamu. Nune nggih, pangestunipun Sinuwun Prabu Ndarawati wilujeng niring sambikala. Tansah pinanting suka basuki sowan kula bekti kula kunjuk. Iya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat Paripik. Dayanana ing kasantosan. Ana wigati apa Petruk sowan mongko tanpa tinimbalan. Gandeng sing nyenguk teng ajeng niku nggih Garing. Kajenge Garing sing matur sanipun Sinun Prabu Ndarawati. Esreng sing tuwa dhewe dadi talange ngatur lidah sinambung pangendikane bapak. Nala Garing dalem. Ana wigati apa Nala Garing sowan mongko tanpa tinimbalan. Sepisan. Rasa kesusu rek, rasa kesusu. Kesusu iku mung kleru. Ing sepisan kepareng ngaturaken sembah pangabektinipun ing abdi Nala Garing kunjung kersa paduka Sinun Prabu Sri Bathara Kresna. Iya ingsun tampa. Pangestune ingsun tampanana kula punika jimat. Dene tungkap angka kalih malih-malih menapa wilujeng dereng sambikala sowan kula tebih saking rubeda. Mboten angka setunggal menapa kepareng ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya Nala Garing ingsun tampa. Pangestune ingsun tampanana ing salajengipun wiwit bidal saking Karaka Dempel sowan kula kaliyan Petruk kaliyan Bagong boten ketemu halangan setunggal menapa. Kepareng kula ngaturaken sembah sumangga pangabekti kula kunjuk. Iya tak tampa pangestune ingsun tampanana ingkang tungkap ing salajengipun anggen kula lumampah saking Karaka Dempel diutus dening Bapak putreng margi tansah pinaningkaning kawidadan niring sambikala. Kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Petruk nun kowe wae Petruk ingkang matur Nala Garing kok minubeng wae ora ndang tekan-tekan nggone. Dek nek menyang nomor 1 neh. Kula saka omah wis dandan diting. Bareng kon matur ora iso. Dekno kaya ngono pengarep. Sabar ya, Neng. Ora apa-apa. Wis biasa dirake. Petruk eneng apa? Ingin sepisan ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Lah kok padha. Lah nek matur kalian Nalindra menika nek mboten ngaturaken sembah pangabekti mengko kleru. Iya wis ora dadi ngopo nggih. Dungkap mongko kalih kula menika namung dipun dawuh pados nyatakaken pekabaran Bineta Mbok Bakul sinambi wara najan mboten pun sadi. Pawarta binandunging Karna. Menapa inggih para nyata Sinuwun Prabu Ndarawati menika kagungan putra angkat. Anak angkat nggih, angkat junjung. Ora angkat junjung Petruk. Putra angkat iki putra nggon nemu lah niku karep kula ngoten niku. Napa leres?
Iya pancen kepara bener. Putri. Iya Petro, pawestri tegesipun wanudya. Iya pancen kepara nyata. Napa saestu naminipun Endang Lara Temon? Iya Petro, Endang Lara Temon. Oh, bener kok Reng. Wah, nek pancen kaya ngono, Endang Lara Temon terus dimasak wae, Tru. Maksudmu piye? Endang Lara Timun. Timun jebule. Timun kok timun. Oh, tak kira nek timun e. Mbok wis Reng, wis lah melu omong. Wis jan kowe iki anggere melu omong ki janjane ngalahke aku lho meneh. Endang Lara Temon leres. Iya Petro. Weh, lah nek ngoten cocok kali ngendikane bapak. Lho, kok cocok piye? Mergi bapak niku ya duwe anak angkat. Lho, bapakmu darepe putra angkat. Nggih. Le nemu teng Langgar nalika semanten bocah niku tilang-tilang kaya wong ora duwe kanca, ora duwe sedulur, terus dipek anak karo bapak. Dijenenge Bambang Sunat. Petro. Bambang Senet. Ora sunat. Senet. Nek wis disunat lagi disenet. Ngene ra. Kuwi lho, ana kaon kok ting dilajik kuwi lho. Gareng kok mlaku ning ngarepe ratu genah karo Petruk ya anggape keraton iki ora ana tatanane apa piye? Nglereske kok ya. Nggih Bambang Senet. Lah, dumadakan Bambang Senet niku wancine wis dewasa. Terus Bambang Senet niku matur karo bapak, "Pak, kula pengen rabi." Lho, yen ngono bapakmu bakal duwe gawe mantu, nggih. Lah terus mung nalika bapak niku nari karo Bambang Senet, lah sapa le wong wedok sing kok tresnani? Kula niku ngimpi diladeni putri naminipun Endang Lara Temon ngakune saking negari Ndorowati. Terus bapak nyeluk kula alegare kalih bapak. Gong genahno Sinuwun Ndorowati apa kagungan putra angkat ingkang pewangi Dewi utawa Endang Lara Temon. Nek pancen bener boyongen ning Karang Kadempel arep tak pek mantu, arep tak jodoke karo Bambang Senet. Ngoten niku sing dadi dawuh-dawuh bapak gandeng Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna sampun paring dawuh nek kagungan putra angkat naminipun Endang Lara Temon, kula dinten menika kula kebon-bone jangan jejawah sonten sowan kula namung badhe ngemis putra putri panjenengan badhe kula boyong wonten ing Karang Kadempel kula jodohaken kaliyan Bambang Senet. Cekap semanten atur kula menawi wonten pepanggil ruba kula aturi paring dawuh rerubanipun menapa, pepanggilipun menapa, nanging menawi boten dipun paringaken sababipun menapa kula nyuwun keterangan ingkang gumathok lan ingkang cetha sinuwun. Caca muntap liring netap duka yayasinipe netra kocak ngundarandir hidup nyomangolon sapa wadananira mbranang ing godhok selalu gembal semarante hapela Petro aja kaget aku yang mampake karo kowe ya Petro, aku sing methokke karo kowe. Lho, nyuwun pangapunten, Mbanduna. Wigatosipun menapa kok panjenengan kan kok terus lelenggah teng ajeng Sinuwun Prabu Ndorowati. Aku arep mani wangsulan karo kowe, wangsulan babagan Endang Lara Temon. Lho nyuwun pangapunten. Endang Lara Temon menika putranipun Sinuwun Prabu Ndorowati. Panjenengan mboten dihak babagan Endang Lara Temon. Kosek. Ning Lesmana Negara Ndorowati kuwi dhisik durna mangane kowe. Lan kowe ngerti, dadi wong pangertenmu. Yen pratalaku ning negara Ndorowati iki sayekti uga nglamar Endang Lara Temon bakal tak dawuhake Lesmana Mandra Kumara. Mula gandeng kowe tiba keri nggon musuhan nang ngersane anak Prabu Ndorowati. Kowe aja waton bisa ngucap dina samono Endang Lara Temon bakal kaboyong ana ing negara Ngastina. Mula kowe ngalah ora usah dadak boyong Endang Lara Temon bakal tak dawuh karo adimu anake angkat Semar Badranaya. Ora pantes ora satrepe yen to Semar kuwi ngangkat duwe putra mantu mangko putrane Nalendra. Apa Semar ora ngilo karo kitoke? Apa Semar ora ngilo karo kanane? Mung gedhi bal, mung pono kawan, mung kere, mung wong melarat kok pengen duwe anak mantu, anak ratu iki. Cecak muntal cagak cebol gaya bulan mutong mitung-mitung. Panus manik jadalan sukertane baone iblis lalat. Wah, Petruk kumbilo sirae, gleleng pacahe, ngilangi toto krama wani glandang karo bapa penemban kono. Petruk leren ora.
kula ra entuk mungsuh. Sirmu piye? Ngejak piye karo aku? Wong sensaki kira-kira melu apa-apa kok tok tantangi ngopo? Kajengipun mboten napa-napa. Kula malah seneng dipun tantang Nala Gareng. Wis entek mungsuh. Arep mungsuh sapa iki? Nek rasa entuke. Wah, cilaka kula. Nala Gareng aja edan. Kae kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Kok Prabu Baladewa malah sajahe diwaneni karo Bagong, Bapa Penemban Durna salah kedaden karo Petruk kae piye? Wah, jan wis. Nika pripun, Ndara? Wis ngetak pisahe Nala Gareng. Kakang Pati Udawa brek. Are kaya dadi sinuwun Ndarawati. Dawuh Patih mah dipreke. Ndara secaki ampun meneng mawon. Awi gek nikah dirampungi kok malah. Awi. Iya Nala Gareng. Ampun kados larehan kok Patih Ndarawati Udawa ndak gegeran ora karu-karuan mengke. Menungso ora tatanan. Ratu ditendangi bokonge. Nganti gegeblak aku. Bawa Durna kados pundi? Petruk kaya entuk panganan. Blas. Wah, kula kok ya ora setitik karo napa sing kula ucapke to bareng kula niku nantang karo Petruk nguneke Semar wong Gedibal 17 wong ala nyelamipan mong kene. Petruk mripate saya abang. Kula dirangkul karo Petruk dilarak. Sampeyan dilarak karo Petruk kula nesu-nesu saking wonten ing Pasewakan Garing Ndarawati. Mboten kanyara. Pokok kula saking mburi. Wis ora timbang. Loh, dimaksud iki wong edian lho. Mula wong iki aja sok gleleng. Sing iso nesune wis sampeyan to. Hah? Sampeyan arep mbelani karo Begawan Durna, Begawan Durna dilarak karo Petruk. Kula adine ya ora trima. Ya ngapunten nek kula kepeksa kurang ajar karo sampeyan. Rupa wani jembar wani. Piye? Piye sing jembar apa sing siut? Lah nek cara kula nesu nggih, nek cara kula duka. Nek kok Bagong kok sak kepenan wah, pono karo ora pono minggat karo negara terane kladang negara Gareng. Wis bibiti gegeran saiki tinggal lunga kok. Tinggal lunga piye maksudmu? Tinggal bali nang Karaka Dembel. Terus nek bali engko nek senet ra sida dawuh karo si temon. Senet nesu piye? Monggo aku sayang karo senet. Lah ning nganti iki engko Sinuwun Mandura nesu tenan, duka tenan nggawa nenggala. Ngamuk kowe karo aku diamuk nganggo nenggala piye? Minggir terus. Lho, bar maju kok. Wis kebacut kaya ngene, ibarate nyemplung kali. Maju ya terus, mundur ya terus, luwih becik ndodok. Jebul merocot. Hah? Ini ibaratnya kaya wong nyemplung kali maju ya terus, mundur ya terus. Lah terus Aku sing arep nandingi. kowe wani karo Sinuwun Prabu Mandura. Sing tawedeni awane. Tak tekadi Tohi Pati. Pokoke adikku pelakon rabi lan orane Tohi Pati. Ya wis ngono. Maju. Aku tak ndelik. Aku nek karo Nenggala wedi tenan-tenan aku. Nenggala kita makke Gunung Jugruk Segara Asak. Piye rene? Piye. Arep genahke aku. Dari Nenggala kita makke Gunung Jugruk Segara Asak. Aku duwe kowe.
Duwe tak tamake gunung jugruk. Segara iso asat. Tenan. Tak tamani pisan ora jugruk pindho. Pokoke kudu jugruk kudu nganti sak jugruk. Kudu gempal. Alah tenan. Bagong Petro kareng ora minggat kelancan. Ngopo? Mencicil matane ngopo? Mata-mataku dhewe kok. Ana wong mendelik matane kok doleke mencicil matane. Arep gampang iki Bagonge matane semene iki. Ora usah mencicil matane wis gedhe. Lho, wani karo Baladewa. Ngopo kowe nesu? Kowe gelem bali apa ora? Gelem bali apa ora? Saka arek dembel. Nek aku bali, penak awakmu. Aku wis penak awake, Mas. Kowe gelem bali apa ora? Ora, pokoke bali karo Wendang lara temon. Wah, yen ngono wani karo Baladewa. Yen ngono wani karo Baladewa. Kowe wani karo Nata Mandura. Kowe wani karo Nata Mandura iblis diapurmu ora ngira karo githokmu. Se. Ora sok kaya ngono kuwi. Nek nyuwara ki sing penak. Hah? Aku rumangsane aku ki wong kere. Aku rumangsane aku wong ora duwe. Nek wong ora duwe wong kere kaya aku ora sok digitok-gitokke. Kok kowe iki nyawang kowe. Apa nek kowe nesu-nesu ngene iki kowe menangan dhewe napa? Apa nek kowe nesu kowe Bagong wedi karo kowe napa? Bagong tidak pernah takut sama teman-teman. Siapapun. Bagong tidak pernah siapapun. Bagong tidak pernah takut dengan siapapun. Nek bos-bos iso takon aku. Bagong tidak pernah takut dengan siapapun. Loh, wani karaku. Apa yang saya takut? Basa Jawa wae. Basa Jawa wae. Kowe kuwi, aku. Wani karaku. Sing tak wedeni apamu? Rupawani Jembarwani. Ha. Jembar wis biasa. Rupa ya wis biasa. Gelut nanti papan aku wis biasa. Wah, mati tenan kowe. Disiki negara. Ratane gon bapak. Terus go. Terus aja dinaik go. Terus go. Masalahnya apa iki? Masalahnya apa? Kene ana wong jagoi adine kok dikamplek saka mburi. Kowe iki tuwa apa bocah? Ayo wong tuwa. Bocah semene tengah. Ora dong. Lah nek wong kono gegeran kok malah kowe iki surak-surak seneng-seneng karepe. Iso misa apa ora? Kae iki dipisah ora kok didombani. Kowe iki wong tuwa apa bocah tepak? Bagong sabar. Aja dipisah. Aja kowe wedi aku karo Baladewa. Aja dipisah. Mbok mutar mbok men. Siapa iki, Mang? Aku tak cebleske cagakane. Sing nyekep aku sapa? Sing nyekep aku arep ngopo? Aku sing misah arep ngopo? Edan. Wah. Pokok misah ya misahne ora dijebleske cagakane. Engko nek oglangan piye? Oglangan ya men. Negaraku oglangan ya men. Mungsu kok pono kawan, demen ora kajen sampeyan iki. Buku karepe dhewe kok mburi kene. Menika kok Prabu Nesu tak cegate. Lu nggo mburi kene. Terus kowe ngapa nang kono? Kene mburi kene. Ya. Sampeyan ngapa teng mriki? Ayo mburi kono.
Aku suwe-suwe sengit karo kono kan. Pegah aku tenan. Ayo mburi gareng malah mripate mlirik. Erae. Oh. Iya aleman iku. Ah pincange kok pamer. Awang pincang kok gaya. Demen lemaku kedel ora. Manungsa ra tatan timul kan glandang ngono. Yai, aja mbok pisah. Aja mbok pisah. Anggepe Baladewa kalah karo Bagong, menungsa ra tatanan. Derajate ceplek, derajate ponokan bature kok ngalah karo ratu iki. Ora ana critane. Minggir. Wah, jejekane menungsane. Apa anggap aku wedi kok? Hah. Minggir. Minggir Yai Prabu. Yai Prabu cengelmu mlotrok kuwi. Wis ta weruh cengel mlotrok. Sinuwun Darawati iki nek misuh nek nesu kata-katane apik lho. Wis ora usah cerewet. Meneng ora? Meneng ora we. Meneng ora. Koko Prabu? Nggih. Kula suwun kan pisanget Koko Prabu kula aturi sabar. Sabar piye? Sabar dodol ayam goreng. Petruk Bagong kuwi gak ganen lunga. Ya Gong lunga. Gah. Kaya kata-katamu ora jelas ya Gong lunga. Lunga. Emang. Kene kok. Panggrisin nyaut-nyaut omong aku ditenono. Sampluk iki ponengen. Ku dadak rating. Ya ora ngono. Sampluk iki kok dadak rating ngono. Kok Prabu aturi sabar. Awit wonten atur saking anak kula Endang kang loro temon. Lho. Ana atur apa saka anakmu Endang loro temon? Sinten kemawon badhe dipun ladosi wonten saged ngaturaken inggih menika wujudipun temanten kakung kedah nitih gajah ingkang bisa tata jalma ngajengipun kedah dipun beksani Wanara Seta. Mantelanang nitih gajah ngarepe dijogeti kethek. Inggih. Monggo gajahe kudu iso tata jalma. Inggih, mekaten Prabu. Sri Baladewa Narpati Twinareswara Kresna alangkung tresnanira marang Dyah Banon Cinawi. Oh, wah atal yo yen pancen kaya mangkono. Aku tak matur nuwun Sang Hyang Prabu Duryudana. Babakan perkara iki supaya enggal bisa ngaturake reruba pinanganten kanggo mboyo Endang loro temon. Koko Prabu mugi-mugi saged kasembatan. Yo, aku njaluk pamit Kresna. Ngatos-atos Koko Prabu sampun ngantos kados lahari alit. Sinuwun menapa kula inggih kedah pados napa jenenge gajah ingkang saged tata jalma. Lho, pancene kudu ngono. Narendra kuwi ora kena mban cindhe, mban siladan. Kabeh kudu adil. Mekaten. Kudu adil Bagong. Nggih, siap. Nanti ya, Tru? Wambo, angel. Kalih ngarepe mantan lanang sing nitih gajah kudu dijogeti Wanara ingkang ngulse putih. Wanara. Bareng kuwi sing sok ngerti basa Kawi. Wanara ya apa rek? Wanara ya apa? Bakso. Ayo gah aku truk gah aku. Wanara kok bakso ora. Nyayam. Tahu guling.
Sto guling apa? Memang panganan terus to. Aku ora madang, Tru. Ya, ya mulane iki omong sing kok eling-eling bangsa ula-ulan. Wanara ya apa, Go? Wanara iki munyo. Oh. Wanara kusika seta. Apa itu? Apa? Wanara kesikut kusika. Ae sing senengane sok gaene nyikut to ya. Wanara kusika seta. Heeh. Seta iki putih. Ha iya. Kusika iki mano ya, Udu. kowe ya ana sesamune kusika. Kukila. Ae mano, nek kusika iki udu mano. Kusika ki warna. oh berarti buku gambar iki buku kusika. Buku gambar kok buku kusika. Wis do bali. Do bali do matur karo bapakmu, aku wegah ngrungokke omonganmu iki aku wis wegah. Iki isih perlu dibahas iku kusika ki lho. Kuwi artine apa? Engko nek adek matur karo bapak ya ora ngerti artine lah goleki nek ndi. Ha iya. Kusika ki bener karo si gareng mau warna utawa werna utawa ules. Ules. Heeh. Ditambani engko ndak malah kena apa-apa nek wetenge ules. Kae mules. Wow, wis ora. Kusika ki warna utawa kethek warna putih. Wo, menyerah. Ha iya. Wis ora kethek wernane ulese putih ngono wae engko gek matur karo bapak. Ya. Mandeng ora-ora mbok ora rek. Mandeng no. Gucek-gucek ora. Mandeng ora-ora mbok ya kok. Ya. Mangkat Suluki mo langsung iringan nganggo suluk ndandake wektu iki ora sewengi. Ya yo. Yo. Pasulan upamaneka Koten prayitna semuriris semuriris iko balik
nggih Den. Sarawuh sampeyan kula aturi nyekecakaken anggenipun lenggah. Iya Kakang Semar, yo Dipol. Loro Garing Petruk Bagong piye kabare? Karo matur sanipun Bapak. Bae wonten lepat aturipun ing Putra Petruk nyuwun pangapunten. Pun kelampahan kula sowan sinuwun Ndorowati. Sinuwun Kresna Panci kagungan putra angkat enggal nami Endang Loro Temon. Nalika semanten kula suwun badhe kula boyong wonten ing Karang Kadempel nyarengi Begawan Durna nipun badhe ndhawuhaken Ndara Lesmana dadi geger. Dadi rame nggih. Ning disampe utawa dipisah dening Sinuwun Prabu Ndorowati lan paring dawuh. Sinten mawon saged mengku garwa dhateng putra angkatipun Sinuwun Kresna inggih menika Endang Loro Temon. Wonten saged ngaturaken ruba pepanggil. Wujudipun siji temanten lanang kudu nitih gajah ing ngembisa tata jalma. Sangajengipun kedadipun beksani wanara ingkang kusika seta lesipun putih kedah beksa sangajenging temanten kakung Pak. Mareka den prayetna samuri reseka balik titiyani gandayani tresnya purnama sasi gilar-gilaran ing ngalatar milang lintang Bima Sekti dadian jentung Kilora Semar Badranaya datan kantun nggih Bambang Senet midhanget aturipun ingkang putra niki Kilora Petruk tanggaping Gatiri Sang Arjuna Siga merpeki unggahaning Kilora Nayantaka Pola Sang Arjuna ismunya kang kamanungsan Semar ora usah dadake wahaya ing penggali yen Kakang Seta ora kejaba mung Kakang Anoman kendali sodo Kakang ora usah dadak Kakang Semar ketayalan upaya reruba pinanganten kakung Janaka Semar bisa menggali kanthi wening Janaka wae wis tanggap kelawan apa kang dadi ature Petruk gajah ing bisa tata jalma kuwi kadang bayune Kakang Jodipati Gajah Setu Bondo Wanara Kusika Seta lan Kakang Mas Jodipati ingkang bakal keduga ngaturake reruba pinanganten kakung Kakang Bejane Senet Pak ndara-ndara tanggaping Gati goleke ruba pepanggil Bambang Senet ndaramu wae tutna aja nganti kijenan lho Titiyani gandayani tresanya
sing langit kelap-kelap katon lerken sanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking dias baliwur iladan kaget atiku bareng wono te brasara ning goselo mangling kene ora palangi kaya adikku tunggal bayi Werkudara wah setu bondo kakangku ya ana apa sowanku ning ngersamu wigati amung kepengin nyuwun tulung karo setu bondo bisa nglulusake panjangkaning Semar Badranaya ora dikaya ngapa Semar tau tate labuh karo Gajah Setu bondo ora gelem ora gelem kowe bakal tak boyong marang Karang Kadempel lho wigatine dadi serah-serahan pinanganten lanang menyang negara Ndarawati supaya kelakon penjangkane anak angkate Semar Badranaya nggone dhawuh karo putri Ndarawati yen aku gelem tegese kowe sing ngaku aku tunggal bayu nah yen aku ora gelem wah tinimbangane aku bali ditudukani karo Kakang Semar luwung boyo eneng kene kowe tak rudo paripeksa kowe lah Rainos mobang mangarono katine trane nganggo rapopo sabtaning gokila ringkani kara sageter kene donganing konglir wuwus sing pene panca wah upama tak serak ana tanpa guna yo Werkudara aku sagu yen pancen sagu ayo tak derekke sowan menyang Karang Kadempel ayo Werkudara Jakaya bocah cilik Arjuna Ismunya kang kamanungsan kasrepan tingkah ing mungsuh Raden bekti kula ya Kakang Anoman ndak tampa tiba padha-padha semengko tindakipun wigatosipun diutus dening Kakang Semar kawruhanamu Kakang Anoman yen to Kakang Nayantaka dina samengko kagungan putra angkat ya kuwi Bambang Senet ingkang bakal dhawuh karo putri Ndarawati putra angkating Moko Prabu Ndawaraka ingkang wangi endang loro temen nanging kabeh mau ora bakal bisa kelakon lamun tanpa pambiyantun ing Kakang Anoman lho sebabipun menapa sabab temanten putri nyuwun sak ngareping temanten kakung kudu dipeksani Wanara Kusika Seta weh lah nadyan kula menika sampun keladuk yuswa kula menika sampun sepuh kula menika wong tuwa upami kula menika joget upami kula menika beksa mesti kemawon napas kula sampun boten kiyat namung gandeng kula menika kepengin labuh kalian Kakang Semar ingkang sampun wong salwangsul nglabuhi dhateng gesang kula monggo Raden kula dherekaken prapting Karang Kadempel madangi jagato mungu-mungu
sapucaking wukir marep babang sumirat keneng soroting surya mega lan gunung kocap kacarita ganjanging carita Grisung kamunggel kawi Raden Werkudara wis prapten karang kadempel Raden Arjuna wis prapta karang kadempel samapta pepanggil ruba pinanganten kakung saking karang kadempel sigra Bambang Set Anite Gajah Kyai Setu Bondo sangajenging Gajah Jinogetan dening Wanara Kusika Seta nggih sang Anoman sawingkingipun Bambang Senet Lurah Semar sak putra Loro Garing Petruk Bagong Datan kantun pangombyong nenggih satru ing Madukara tuwin satru ing Jodipati Raden Werkudara nggih. Iki apa putramu angkat? Nggih. Kowe lah dalan nyolong pethek. Atmajaning Semar lah kok dadi kaya Dewa Asmara ngejawantah. Lah wong niku Girilusi jalma tan kena kirira. Werkudara ya ngombyong manten karang kadempel. Arjuna inggih dados pangombyong Koko Prabu lah dalah syukur-syukur. Lah terus apa panjaluking pinanganten putri wis bisa kalaksanan. Lah niku enten gajah. Sing iso tata jalma niku Gajah Setu Bondo, dulure Tunggal Bayu Ndara Werkudara, putrane Sang Hyang Bathara Bayu. Manara Kusika Seta ingkang bisa tata jalma. Wah, saiman. Wah. Udus kowe. Iya. Wong Anoman kok saiman. Nggih Anoman. Anoman Wanara Kusika Seta yang artinya kera berwarna putih. Wah. Lah yen ngono cocok kabeh. Lah mestinipun Senet wonten dawuh sinun. Anakku Endang Laratemon wujude kaya ngene apa kowe trima? Nyatanipun sampun dipun jodohaken dening panguwasaning dat Kang Purwengdat mbok menawi menika sampun jodoh dawuh kula. Kados menapa kawontenanipun Endang Laratemon kula nampi kanthi ikhlas lahir lan batin. Temon wonten dawuh Bambang Senet wujudane kaya ngene anake Semar. Ya mung wong ceplek, ya mung drajating Panakawan. Tresna menika mboten krana derajat lan pangkat tuwin mboten krana bondo donya. Mbok menawi anggen kula dhawuh kalian tetimbangan kula inggih menika pun Bambang Senet sak mangke saged dumugi ngantos telasing tulis kula lan tulisipun Raden Bambang Senet. Lah yen pancen kaya mengkono Kakang Semar diseksekake marang para nalendra ing padha rawuh. Menika langkung mrayogi. Kaya wis gambuh, kaya wis cundhuk penggaling Sang Bambang Senet tuwin Endang Laratemon. Nalika semanten kaya wis manunggal tetunggalan dipun tunggalaken dening panguwasaning dat Kang Purwengdat. Sigra astanipun Bambang Senet anyandak astanipun Endang Laratemon. Parandening mangke gumaregel Bambang Senet miwah Endang Laratemon brol riwe hamara waryang. Ical wujuding putra putri kekalih tanah sanes kejawi amung Raden Abimanyu tuwin Dewi Siti Sendari.
mula aku nemu bocah kok bagus ora jamak. Kowe lho. Kok dadi Ndara Angga 8? Angga Wijaya. Anu Angga Wijaya karo Ndara Siti. Heeh. Ya Siwa Semar nyuwun pangapura. Iya Kanjeng Rama kula nyuwun pangapunten. Wala dalah. Lah kok ganti wis padha aduar arep Abimanyu karo Siti Sendari. Petro kuwi aja nganti tekan kene kuwi. Rampung tutuk sekop sirahe. Wis Petro, Bon. Lagi arep mlebu kraton tak lilinte tak kepruk sekop sirahe klothak. Semaput digotong patih Sengkuni. Nek dadi masalah lho, Tru. Ben. Ana ratu rada kenthir kok. Rasa kuwatir. Engko nek Kurawa ora trima piye? Mbok tak singkirke ning mengko. Nggih. Ya wis pancen kaya mengkono kabeh wis katon gathuk, kabeh wis mathuk, kabeh wis mas manunggal. Syukur Abimanyu muga-muga tekan kaken-kaken inen-inen. Kanthi cara mengkene kuwi ngraketake talining tresnamu lawan anakku Siti Sendari Abimanyu. Yeah.
bapakmu NU. Obat mana ini, Dek? Ini banyak sekali dipangan, bukan pangan ya? Ini orang anu kok, Mas. Dina ping telu kok. Dina ping telu. Mbok ora lapor ya, baru mangan dasare desa. Malah terus enggak. Ini enggak ngaruh ini. Betul boleh. Ngaruh, anu ning gulune kayak itu kita harus anu. Takkan loro anu. Iki sik tak sipak ae rongkon nek. Loro. Lah iki tak membawa. Ada pemain. Engko baru magang nek. Brand pupuk ambak ono. Ya.
Amin. Sirata ladina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Tapi biasanya kacamata biasa iki wis khusus game maca, ora game lagu. Ora neng. Kan aku silinder. Mripate ngene iki kena nek game maca ero. Munyeng ngadege ngelake munyeng kuwi. Kurang rupi raknya di motor gandeng-gandeng kuwi. Kan sampean orang nganggur aku beto. Ame ngraro. Iya lek aku mumet. Ngono lho. Udah deh. Aku kan makan aku takok lho. Aku takok seumpama. Ya iku sak ngerti ki ngono kuwi, ngono lek nyatu sire ngono nyang dokter mata, ngono lho. Tapi kocone mbahane ora. Nunggu sesuai karo anu dokter mangun. Ini dimaksud itu yang ngono. Jadi ngono yang dokter mata, jadi dokter mata nyaranke piye. Jadi nyaranke usia ngono iki ora kocok ngono gak ada. Ya maksudnya sing aja mesan deh. Kocok, ndur iki lakon ngono maksudnya sak kocok. Sak kocok maksudnya penak tinggi. Ora neng, kale. Ora neng. Yo meneng lek kocok meninggi mocok megane usiamu lho, Mak. Isane tuku loro. Isan tuku loro, stok di mocok, stok di mlaku. Game laku. Lek ngene iki silinder min besane ngono kuwi. Kuwi ke sak kocok, megane kan ambane silinder. Ambane minese, ngono lho. Eneng lek diradiasi kena. Omane maca radiasi malah ireng. Kocok kaya nek ngono kae. Mereka silinder sak
radiasi kena-kena ngono. Malah ireng kuwi, malah nek loro rong fungsi yo enek. Misale tuku loro, kita ngebet. Iya. Lek oke mlaku. Ya berarti kok coba sing jalan. Sing cocok sing jalan iki. Lek kanggo mlaku kuning, yo aku kan pamane mlaku ki wis padang. Ya berarti nek sik padang jalane ora ritet. Jalane ora ritet lek padang. Kunjane nyapa nek kok njaluk jalan. Jalan barang. Padahal orang kacamata jalane mending.